tukane. Apa ki? Jaran anu dawuk wau. Jaran dawuk. Heeh, piye dong ora? Gak mudeng nih Mas. Ada suatu permainan. Kuwi ta? Heeh. Permainan unik sekali. Iki jaran dawuk. Oh ya wis. Ora aku kok tenan iki kan yo. Kowe kuda lumping yo. Oh, jelomprong nih nangane. Engko nek nggih Mbok menawi saged mengki nek iso dateng nggih Pak. diaturke karantene ra iso ya engko nggih diganti. pangapunten sanese lagu Jaran Dawuk. Ngomong rica-rica blekok ngono ya apik. Lah iya to, apik men. Nah, tekno. Tekne. Katresnane wirat moyo tinapi dening rada sriune senadyan kasanira prapten leno kalabunagara. Sampun Mas Pecok. Heeh. Nggih. Sampun, Kong.